Ora lho, Nduk, Ken. Sampeyan iki jane lak wis sukses, wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan ya tanpa leren. Kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Kena nggih tombo ngantuk terus. Ha iya. Mak gragap ya aku. Ha iya. Nek tabane keter dudu salahe kanca-kanca, salahe tik prei suwiye ram. Ha iya. Ora maidu pancen ya 34 dina le ngaso. Ha iya. Gawane kaya bar poso ngene iki nggih bodho ngene iki lagi nyambut gawe pisanan. Buka dasar ngene lho, Tru. Iya. Estu para sederek, biasane kanca-kanca Madangkara menawi pas laris wah niki tabuhane niku paribasan ngen demung nika tabuh iso murup kabeh. Lah ngeten iki nembe ngiling-ngiling mergo wis bar sesasi niki pancen prei. Ha iya. Muncang-mancing. Nggih. Mancing ning kali. Ora mancing swasana geger karo bojone. Ha iya, nggih. Sembah nuwun ingkang tanpa upama elok sanget. Nadyanto adatipun menawi Kediri Raya menika angger bar limbukan niku sing mirsani jan blas telas tingkas kaya sinapu angin. Ning manut jam kula jam kalih menika tasih wonten saperangan para warga masyarakat pecinta wayang sejati ingkang kepareng nenggani. Lah menika langka lho menika. Tur niki malam Senin. Lek diitung lho Nun Sewu tinimbang melek nganti yahene mbok nggih turu wae sesuk nggih kerja. Wong golek dhuwit iso ditunggoni lho. Ngono kuwi lek pakeme wong sing ora ngerti seni ya, Tru. Iya. Ning gandeng Piyai Ngunut Tulungagung menika piyayi senes penonton wayang, ning pengamat wayang lan ugi pemerhati seni. Mila nadyanto ngantos jam kalih tasih kathah ingkang kepareng jenak pinarak kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Tegesipun kena kanggo tolok ukur, kena kanggo patuladan bahwa penonton wayang Ngunut Tulungagung adalah penonton terbaik di Nusantara. Ya, nggih. Makasih. Gara-gara ana niken Salindri kok. Ha iya, Pamora ya mbuh. Ha iya. Mula pancen sing jeneng niken iki tak nggih apa ki jenenge perkat. Ha iya. Jajal pamane engko bar limbukan mau terus Mbak Niken iki turun. Awake dhewe mbuh nasibe piye? Ha iya, Mula nggen apa ki limbukane nembang sithik ngibarate mangan iki semu kurang, mengko pecintane Niken Salindri kabeh sik ngenteni nganti gara-gara. Ha iya, ngono kuwi sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Bu Kesi sik kuat nyuwara mboten niku. Bu Kesi, halo sayang. Ha iya. Ae celukane Umi. Ha iya. Umi Hafifah. Ha iya. Ibu yang baik. Heeh. Bijaksana. Lha bijaksana baik. Kaji yo diengkel ngawut ya. Aku pun halo Mas Bagong. Wingi mantuk king Tanah Suci jenengan watuk pilek ra iso nyuwara. Tak kira iki Bu Kesi iki ora lara watuk ora gerok. Omong karo aku, Mas, mlebu rene tak omongi. Tak kira lek mbisiki aku ngejak nyapa to nyapa ngono. Bae pancen suarane entek. Ayo, iki wah sarungku tak cepot. Kaji astagfirullahaladzim. Ayo nggih. Pripun cek Pak Nyuwara mboten dintene karo Pak anu lho.
Pak Wonten Yudi. kula nggih ngeten iki bindeng dereng kula cobi. Ah nggih. Sing enteng-entengan dhisik coba apa ngono. Apa? Dal Cobi pangkur ngimpi. anggur ngimpi kuat. Mengke lek mboten kiat diteruske Mbak Tuti, Oh iya. Ya pas men lho. asisten kula. Ayo, ibarate kaya Bu Yatmi pamane pas gerok sing bacone Nggih. Bunga Tirah ya kuwi. Leres. Nggih. Mergo piyayi ngunut niki klebu tuan rumah niki kangen kali sumanten jenengan. Wis berada 300 abad nggene ngenteni ayo. Nggih, coba kaya apa nggih. Mbiyen nek wayangan Tulungagung Bu Ari Jadi apa ngono. Pak Anom Surata ya mesti bintang tamune ya sinden kesi. Iya, Aku mbiyen sik nggawakne tas, nggawakne dingklik tak sunggi. Ayo. Saiki iso nyunggi budaya. Ayo. Nyunggi budaya ya karo nyunggi aku. Lah saiki awakmu saya melembung. Aku anggere kok takoki iki mesti ngene, salah ngono, salah rewel. Piye Pak, awakku lemu apa ora? Aku lek jawab lemu, ngono mesti langsung kok lon. Lah kok jak mangan ae. Kuru apa rasa ngapusi wi fitnah ngono kuwi. Dadi jawab lemu salah, jawab kuru ya salah. Nggih. Kula saderenge nembang badhe ngaturaken panuwun. Matur nuwun dumateng Bapak Andri Yudianto sekalian Ibu Wini. Ibu Wini yang sangat baik hati dan cantik. Tadi saya di belakang pas pipis ketemu Bu Wini diajak foto. Oh iya, kok pipis sih? Boten. Anu kok Amit kula badhe pipis ngono maksude. Nggih. Oh iya. Matur nuwun sangat. Terima kasih Bu Wini karena Bu Wini itu bukan asli Tulungagung. Kok ngendi? Beliau orang Cianjur. Jadi bahasa kita campur bahasa Indonesia Jawa iya. supaya Bu Wini juga mengerti. Oh, lulu gue. Jadi Bu Wini, saya mengucapkan terima kasih. Nggih, Pak Andri. Matur nuwun terima kasih. Dalu niki sampun malam ini sudah diberi kehormatan untuk menghibur keluarga besar Bapak Andri sekalian Ibu Wini. Amin. Semoga acara membangun nikah ini mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala sehingga keluarga Bapak Andri dan Ibu Wini diberikan kebahagiaan, murah rezeki, yang melimpah barokah, sehingga bisa ibadah di tanah suci Mekah dan Madinah. Amin, ya Pak alamin. Kaya awake dhewe iki lho, Pak. Piye? Awake dhewe iki sok aja bangun nikah lho ya. Heeh. Awake selalu menikah terus. Aku iki kapan bangun nikah? Kerepku ben bengi genah bangun kayangan lho aku. Ayo kaya aneh ora. Ayo. Napa tembange, Bu Kesi? Cobi ngimpi nggih. Nah, coba. Bawane tok mawon. Nggih, bawane engko ben dibacutke karo anak wedok niken kaya apa lek nembang cara klasik sik kelingan apa ora? Ayo. Nah, iku Ben ora nembang. Ku harap engkau kan terima walau dipandang hina. Ayo. Niki duet kalih niken lho, mengke sing cendhek-cendhek ibuke, sing dhuwur-dhuwur niken. Oh, oke, siap. Aturen dhewe kono sing apik, sing becik ketitik. Ayo. Ngambara ing ngawang-ngawang Melu ngempet ambekan Bu aku. Bebasan tanpa tepi. Sing atase gerok suarane entek sik ungkule kok ya ngono. Alah. Lek ora bojoku apa eneng ngono kuwi. Alah pret gombal. Estu Pak Andri kali Bu Wini, jane Bu Kesiwa ajeng izin mboten tumut ra iso. Aku iki mayang ning ndi tanpa kowe ngibarate tanpa balung tanpa sumsum ra ndek kekuatan apa-apa. Kudu budal. Ayo.
Lah nganti ora budal aku njaraki winong piye? Oh iya aku budal. Akhire ngono kuwi. Ya kudu tobat. Kudu tobat. Hmm. Kowe munggah kaji kuwi kudu eneng unda-undakane. Awake dhewe kuwi diarani mabrur utawa ora nalika awake dhewe ibadah ning tanah suci, Pak. Terus Awake dhewe iki diketok engko asline mabrur apa orane kuwi tumindake awake dhewe saben dinane ning omah, ning kehidupan nyata. Contoh, misale sing maune sampean sadurunge munggah kaji njaraki winong, jual-jawil karo winong, saiki wis tobat, ora njaraki sinden, ora jual-jawil sinden. Kuwi jenenge salah satu contoh mabrur. ya. Sing biyen sampean cetil sedakoe mung 20%, ning bareng-bareng munggah kaji sampean dadi 50% kabeh disodakoi. Kae penonton ke jika perlu diparingi 50.000. Ngono kuwi sing sik melek kae lho. Betul, Pak. Lah lek angger dalang nyodakoi kabeh penonton kula dadi dalang sida ludes. Ayo. Ayo, ora lokak saya kebang, ora percaya kuwi lek kuwi ayo. Ayo. Duwe ora go mati. Lho, pancen ora go mati. Duwe pancen nggih urip kok go mati. Goblok men to kowe ora. Duwe iki ora marai tentrem. Lek sithik lek akeh tentrem, Truk. Wis aja gugune lambene elek ngono kuwi. Ya kan bacot nang coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah. Terus. Miber ngiteri jagat Nino. Ngulandara ngambara ngunggahi gunung Katungkul. katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi. Ah, nggih, jenis kala. Heeh, ngoten. Terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning arep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ora apa-apa rasah. Ayo. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin kok ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to kan? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kali jumeneng. Jumeneng aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur to, Pak. sak rombong aku lho. Lho, Pak, trouble Mundur lho, mundur Pak. moja maju ayo ora nggih. Trouble jenenge. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kula tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo.
gawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane si Niken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ha iya. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ah iya nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Iya ya, Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Seta Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Ndaru, Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ha iya. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ha iya nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB. Luar biasa. Yo Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses, wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan tanpa leren, kok isih meluangkan waktu gelem diprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak lenderek wayangan niku, apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan babaten niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali ne dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari segojangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih kadang niku nggih
enten rasa-rasa waleh ngoten lho, Pak. Oh Ngoten lho. iya. Nggih, mangkane Untuk mewarnai mula sosok balik ning gamelan meneh ngono ya. nggih, ngoten. Luar Itulah biasa. alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur nduk wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bu Kesi. Nggih, Padha idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi hampa aku mbiyen kuwi. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono. Ya ora ya padha wae wong ngibarate mbokmu ki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngisor ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Ah ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Ah iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Loh, bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lihat di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lah aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buka sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ngono? Ora tau to. Iya kah? Heeh, primpen mergane aku iki. Oh. Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong imbuh sak propirane kepengin luwih becik ngono lho kan. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk Niken, Dalem, Bu. tak critani pengalaman aku ning Mekah ya. Nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene, Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan, Nduk. Baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu si anak. Wah, Kaji. Astagfirullahaladzim. seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau, Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu, Bu. Ngono. Sabatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura, bar iki aja mbok baleni meneh, lek menjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh, sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah, kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Lagi iki, Nyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Lagi iki. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dipiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhirnya tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono, Nduk. Bapakmu dadi saiki wis tobat, Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi dongakno kan, ceritane. dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah kan. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Ayo kaya apa? Ngene ae penak. Ayo.
iya coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Darminto. Heeh. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh, Truk. Ha iya to. Sopo ya ampun sopo to? Sulama. Oh enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ha iya. Nanti kaya ngono. Niki sing gender namine Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Darminto tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi apik tenan. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li linambaran jiwa tama mlebet sambung wanci dalu Mas. Ayo. Driya sumarah mring Gusti Oh.
Jangane galak kaya ngono. Ayo tenan ikhlas tenan. Pancen cedhak maratuwa. Ha iya. Endi durenan. Ayo. Nduk. Menda boyo yen to seta rip lan ati mesti bakal Jara lair putri Celestia teras bisa nyuara Embean Nduk, Ayo, Sinoval anak nakal, adek. sing gedhe ngapuramu kang mas babut sanku jajal tanganku sambungku mengabenci telu ngerobi dasarimu kalaman Kang Mas Kang mratitisake merilestarine ati pirantine patana ingkang gawe lemangake pate aku Awas. Adek. Remuk ing atiku yen banjir ngilingi bocah telu Tenan sinta ganti sakalat ganti nikopo Mendah boyo urip lan atiko meski bakal malaya Jalair putri Celestia terus bisa nyuwaran Matur nuwun Cahayu Niken Salindri saged istirahat rumiyin ya. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang boten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Nggih Bu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya. Masalah nang ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidal king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca. Babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu nang ITS kae. Heeh, ide bar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Lek? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek njemput. Lho,
kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yenong iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Input salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Iya. Jakarta dulu kan. Heeh. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo. Jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masya Allah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Saya pinjem baju dan pokoknya saat pengadek itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadem njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak dasar-dasarnya saya pinjem Mbak Asih. Oh ya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Apa mau ora mendah kaya apa kewirangan jatuh. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso keri ayo. Iya. Kita ngomong koi kula diguyon babir kita. Jane isine apa to, Nang? Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Yen kangen karo lemu nembang. Gandrung sik kelingan no. Ayo. Masih, Pak. Oh iya gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo iki wae sapa Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kenmu? Campur darat. Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayo kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nenek nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yo, iki wae sapa? Coba kaya apa? Nong, ayo. Nong, ayo. Ayo apa? Itu dados Madangkara. Oye. Oh. Bom sesek. Ayo. Lah kan, Pak. Lho ngamakan jenenge prene ojo sisuwi, Pak. Nah, aku tuh sing salah. Apa aku sing salah kok. Lepas semua kan. Serang langsung saut. Ayo, lambene winong. Ayo. Ayo Mas Danang ayo dong. Ayo Mas Dwi semangat kaya ngono. Ayo. Ayo. Mumpung Mas Dwi Puji rong joget. Ayo. Ngantuk joget ayo. Maka, yo.
pakem bunder weke sapa nang Bokong iki ya duweku bangkeane weke sapa nang bangkeane ya duweku iki piye weke sapa mestine ana sing duwe piye weke sapa mestine ana sing duwe piye weke sapa mestine ana sing duwe Yud, ngopo Yud? Dalem Pak E. Ah, elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ha iya. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ha iya. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Arep muni Mbak Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Ya kan gitu tutupan bareng ki sampeyan iso istirahat. Ayo, betul. Ben dikancani, Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo, ayo. Mbak Munasira, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh ya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo menek kancane akur ayo karo Andi Babu dek. Ayo. Ayo. Yuk, ya yuk, ya yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing song. Ayo kok nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Nglawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, wis tak wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, sementing bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjongkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjongko bablas ke Sumanding ya. Ayo. Ora kesel ta wae ngono iki? Napa? Ken ora kesel terusan. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo, oke. Biasane artis iki diitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Syukur nduk ngerti karo wong tuwa. Ayo, tuwa-tuwas. Ayo. Yo, Panjangka luwih dhisik diaturake bersama Niken Salindri dan juga Mayangkara gabung dengan Madangkara. Disponsori oleh Tuti Triastuti. Triastuti Cahyawati. Wah, ndingi Mas Angga nyindeni Pak Purbo. Wah, dhewe bagian garap. Ayo. Angger garap nguyuh. Ayo. Yo, Panjangka coba kaya apa? Yuk.
Bu Kastiah ing Pati Sugeng Laras Bu. Bintangnya tetep Triastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih.